saka Yayu ingsun bakal manjing kedaton kaderek nomban cedhi Byada Sriwi kang mapan Praja Ndrawati Koko Prabu monggo kula aturi nderek dhateng tindakipun Rai Paduka Koko Prabu yen to mengko ya mengkono Yayi pun Kakang apa ing dadi kersa siadi manut Yayi Setyaki Kakang Udaya bubarna paswana agung negara Ndrawati ingsun bakal manjing kedaton madyaning Jatulaya sendika dawuh. Sendika dawuh sinuwun sinun diaji nyun tambahing pangestu abdi dalem kadyan Widura Kandhang mangkono Kakang Udawa. Alah Tata Pitana. Rampung sabdane Sang Srinata nata ing negara Ndrawati. Nalendra Ndrawati ngranggoni sabda Brahmana Raja sabda pangcap Brahmana Ratu gedhe panguwasane ngendika saklimah tan wola-wali tan pindha mangsi kang temetes wonten madyaning delancang patra seta tan bisa lumebet teka mangkono tindak Nalendra Ndrawati kaderekaken ingkang Rakanata ing manduri sanganing pinta Prabanom Kakrasana dinulu saka mandhane pindha tanaya binayang bayang kare tindaknya